tiwas takon deli tenanan sepemang jadi pelampiasan yumna. Atas semuanya dong, ayo biar kompak. Yang tertib ya, semuanya yang tertib. Apa kau erang ngerti? Apa romansa ini? Yen wes kedat koyo saiki. Kudu piye aku bingung ngadepi ora ngerti para romansari yen wes kedaden koyo saiki. Kudu piye aku bingung ngadepi tiwas takon deli tenanan sayangku wis ora kurang-kurang jebul mung dadi pelampiasan tiwas. Dute kasihan deh lo. Kadung apa? Wis kadung kenal karo bapak ibu. Wis kepecut nyaman nyambar sirambu. Apa kowe ra ngerti? Yo! Apa ra kudu piye aku